Bismillahirrahmanirrahim. Atat zalzalatun azimatun fi zamani Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu hatta kadatil jibal an taqa fadaraba al-ardha bi sawtihi wa qala laha uskuni illam akun adlan fawailun lil Umar fasakanat walam ya'ti ba'daha mislah. Dipun ngendikaken bilih zamane Sayyidina Umar dados khalifah tenggene Madinah. Sayyidina Umar menika khalifah sing nomor pinten? Nomor pira, Ros? Nomor kalih, khalifah nomor kalih. Niku tenggene Madinah terjadi goncangan yang sangat dahsyat. Zalzalatun azimatun. Iso uga rupa gempa, iso uga rupa duka. Pokoke zalzalatun azimatun. Nang gone Quran idza zulzilatil ardu zilzalah wa akhrajatil ardu asqalah. Nalika tenggene Madinah niku terjadi sesuatu sing banget goncangno. Niku meh-meh hatta kadadil jibal. Sampai-sampai koyok saking dahsyate iku gunung iku koyok apa meh ambruk, kok mentiung meh ambruk. Akhirnya Sayyidina Umar dipun critakno ana kalane nganggo tongkate niku ngepuk bumi. Bumi niki digepuk kalih tongkate kalih Sayyidina Umar kalih ngendika ngeten. Uskuni illam akun adlan fawailun lil Umar. Meneng kowe bumi, aja sampai goncang. Kok diparil Umar iki lho ora adil. Lamun diparil ku Umar ora adil oleh napa? Oleh mimpin Madinah. Fawailun lil Umar. Maka Umar wajib mlebu neraka wel. Barang bar di password kaya ngono, di password kaya ngono, bumi iki langsung lerep adem tanpa goncang. Jadi maknane Allah Subhanahu wa taala niku ndamel napa niki bumi kawitan. Allah ndamel bumi kawitan niku goncang. Allah ndamel bumi kawitan niku napa? Goncang. Barang goncang akhirnya Allah Subhanahu wa taala ndamel gunung. Gunung niku dienggo diancep dincepno nang ngene pundi? Tenggene bumi sing bumi niki mboten goncang. Jadi maknane goncange bumi iku iso lerem nalika ana apa jenenge gunung. Jadi bumi ini tidak akan bergetar jika masih ada gunung. Lah nek gunung iki wis rusak, berarti bumi akan tergoncang. Makane ketika Mbah Mun apa jenenge idza sama'u saqqat wa aznat rabbiha fa huqqat wa idal jibalu suyirat. Jadi ketika Mbah Mun niku nalika sok alamate kiamat niku nalika gunung wis padha mlaku. Lah kiamat iku mesti goncang. Lah saiki bumi iku ya kok bumi, gunung wis mlaku. Gunung saiki wis dadi semen, dadi macem-macem, wis dadi wis tok ndi. Jadi akhirnya bumi ini akan sebentar lagi gak suwe Pak Kaji. Bumi ini akan bergetar goncang. Lah nang donya iki sing iso ngleremno bumi iku ana kalane sing ketok, ana kalane sing ora ketok. Nek gunung iku iso ndadekno tenange bumi, mergo ketok gunung. Ana neh perkara sing dadi cagake bumi utawa dadi pakune bumi sing ora ketok. Napa? Rupa kiai utawa wong-wong sing duweki ahli waris ngilmu saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ana kalane gunung ketok rupa paku bumi, ana kalane perkara sing ora ketok, sing maknawi ora ketok, tapi menjadi penenang untuk bumi. Nggih. Lah, nek kiai wis ora ana, gunung ya ora ana, sing ngaji ya mung saithik, lah ya berarti umpama goncang ya ora usah maido, kejaba awake dhewe. Aja maido wong liya, marai kono ora sregep ngaji, ora usah ngono, delok awake dhewe. Alas, pokoke ngaji ngene lho, Pak Haji, nggih. Wis ngaji mboten mawon. Ora usah maido liyane. Fala talumanna illa anfusikum. Aja maido kejaba awake dhewe. Wis ngono ae. Nabi Musa iku tau kepengin urip, kepengin sempurna, sempurna ku ya sempurna, ya apik, gak dirasani, gak macem-macem ngono. Nabi Musa ku sampai doa karo Allah, "Ya Allah, mbok ya Gusti, kula niku aja sampai dirasani wong. Wah, kok dirasani elek-elek wae. Padahal aku iki nabine jenengan. Kok dirasani dielek elek?" Apa jawabane Gusti Allah? "Lah iya, Lesa Musa. Lah wong aku iki ora slamet saka omongane makhluk dhewe, mosok awakmu ape tak slametno saka omongane wong li?" Iya ta gak? Jadi Allah itu aja Nabi Musa, aja Nabi Musa, aja Nabi Muhammad, aja kiai, aja sing arang-arang mesti entuk rasan-rasane wong li. Pangeran wae dirasani. Ah, tiwas bendina salat duha kok ya ora entuk dhuwit. Iya ta, eh? Kok ora ndang umroh-umroh lah yo. Ya. Ayo 17 Juni budal, ayo iki. Ya. Jadi maknane es ngaji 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 wae. Supaya apa? Supaya awake dhewe iku belajar nglakoni perkara iku ora ana motif lain kecuali lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Nggih. Nomor kalih niki cerita niki bilih lah nalika gunung-gunung ki wis do rusak, kiai do rusak, maka bumi akan gonjang-ganjing. Lah rusake kiai iku nalika metu saka pakeme. Rusake presiden nalika metu saka pakeme. Cara Mbah Salim mecah jajar. Lho, iki tenan lho, aja mbiyen. Iku metu saka pakem. Jadi nalika wong isih rupa menungso, nek nang ngene daerah Bandung Raja ngene, mangane apa? Sego, wis cetha iku. Kok ana mangan watu berarti mecah jarak. Ya iya ta ora? Wis ngono. Wong Islam kewajibane apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Maknanya apa, Pak Kasironi? Maknane menungso Islam iku so ngaku Islam lho, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Iku pakeme duwe kewajiban ngaji. Pakem iku iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iku pakem. Kok ana wong Islam ora gelem ngaji berarti mecah jarak. Ngono, Pak Kaji, ya. Iki ngendikane Mbah Salim tak ora ngono ya sapa iku, Mas. Ya ngono ku ya. Lah nalika gawane Allah iki wis mecah jarak, maka akan mengakibatkan sesuatu sing asale anteng maleh goncang. Makanya nek dipun terangno, maktubun fi asa Musa annal alim idza lam ya'mal bi ilmihi. Yakunu huwa wa iblis sawa. Nalika kiai wis ora gelem ngaji. Dadi nang nggone tongkat Nabi Musa iku ana tulisan maktubun fi asa Musa. Tulisane ngene. Nalika ana santri, nalika ana kiai wis gak gelem ngamalno ngelmune, kiai mau derajate padha karo iblis. Sing iblis iki sithik aja bater-bater. Padha karo iblis. Wis ben aja bater-bater, yo. Dadi nek ngono piye? Nalika kiai wis ora gelem ngaji. Sakniki ngaji pakeme wani pi. Yo, pakeme wani piro? Berubah. Padahal wong ngaji ku tujuan apa? Nyampekno ngilmu saka Gusti Allah supaya wong iku ketata uripe, kepenak uripe barokah. Ora kok wani piro, berarti wis metu saka pakem. Lah nek kiai luwih parah, kok ana kiai wis ora gelem ngaji. Huwa wa iblis sawa. Padha karo iblis. Ora tarung karo sing iblis ora patek krungu lah yo. Aku ewah aku. Kok mendina tak lakoni ngono iku aku yo. Nggih. Lah nalika kiai wis metu saka jarak, gunung wis metu saka jarak, wis dihambur-hamburkan batunya, maka dunia ini akan goncang. Jadi nek ngono, wong nglakoni pakem syariate Allah iso ndadekno penenange bumi. Jadi sampean niku gak metu saka pakem, iku menane pakem. Ora metu saka pakem iku manane pakem iso dadi cagake bumi. Nek wis kiai kaya ngono, wong Islame kaya ngono, maka dunia ini akan goncang. Makanya Sayyidina Umar nalika ndene goncang Madinah. Nalika Madinah ini goncang kok Sayyidina Umar kono ngene. Nek panci Umar iku ora adil, Umar iki mlebu neraka. Barang dikayakno ngono, bumi iki langsung apa? Langsung apa? Anteng lerem. Maknane keadilan itu iso ndadekno tenange bumi. Makanya ana sing kandha, Kanjeng Nabi kandha kapan donya iki isih ana sing azan ora ngarah kiamat. Lagi adzan. Ora cerita teng ngene Gandung, nek gak salah nek Sahli mbuh teko mbuh ora ora aku. Mbah metu teko pakem apa ora nek karo aku. Ora ada cerita Gandung. Jadi zaman mbah zaman sahabat apa tabiin, iku tau ditemokno biji-bijian, biji-biji kurma. Iku gedene iku sak anggap ae sak apa ya? Gedhe pokoke. Gedhe. Nulayani aturan. Napa nulayani sing mestine iku kacang iku sak mene sak pentil ngene iki iku ditemokno kacang kacang apa kacang iku gedhe Mbah sak kepel. Jadi kacang brol umpamane ya iku ditemokno itu sak kepel. Jadi wis dadi apa wis dadi fosil. Lah nang ngene kono iku ana tulisan kacang iki ditandur nalika keadilan jejeg nang ngene bumi. Kacang iki ditandur nalika keadilan jejeg nang dhuwur bumi. Jadi maknane nalika awak dhewe iku gak metu saka pakem, menawa wae wis ora usah gonta-ganti bibit. Saiki lak ana bibit M70 kurang apik ana neh. Bahasane apa? EGT ta apa kucing. Wis gak marem. 32 ora marem. Berlian ora marem. Wis aku lihat dhewe kan yo. Gak marem mergo nggudak isine. Mergo nggudak supaya akeh. Asline supaya bibit iki akeh hasile. Ora kok gonta-ganti bibit. Adilno atine dhewe. Aja metu saka pakem. Ora usah zaman biyen-biyen. Kula lagi-lagi kemawon. Kula nu gadah kanca santri, santri iku biasanya lagi kawitan iku mesti ora paten duwe Aku gak kerasa di film. Apa ini? Ya kanca. Wis ah, Mbak, pokoke dhek niku mlaku apa sing ora pating ra duwe iku sampai bakul sabun iku, sabun ditenteng ngono. Dadi ndekne bakul sabun mider nggone pinggir-pinggir omah, ya Allah Gusti, santri kancaku niku, Mbak. Mider. Lah piyambake niku ape nandur, Pak, diwehi apa, Pak, apa sawah kok ngene wong tuwa. Ape ditandur kuwi wis leles-leles bibit, golek turahan tanggane nek ana sing turah. Wis ditandur bingung neh iki engko ngabuke ambek apa. Wis repot repot. Baju nek ra dhek iku pokoke repot kabeh. Maju mundur kan. Nan. Wong nek terkenal ora duwe dhuwit jajal. Dolan mau sudoni. Alah padune alok apa njaluk dhuwit. Yakin ngono. Aku makanya apa duwe kajian iku kok mir-mir aku. Ya, iki tenan, Mbah. Jadi kula kira kanca niku wis bar tandur bingung, apa tandur bingung, bar tandur ya bingung. Pokoke uripe iku bingung terus, mergo ora duwe dhuwit. Tapi ndekne duwe ilmu. Gusti, nek panci kula gak iso ngabuk mbek dhuwit, wis ah. Pokoke tak suwuk. Suwuk dadi nek bendina nang ngene sawah niku ndekne ngaji. Apa niki mutolaah kitabe. Mergo zaman teng kene pondok niku nate maca apa maca kitab. Dadi ana santri sowan nunggone gurune, madul, "Mbah, kula niki santri pun dangu tapi kok dhuwit kok angel kabeh, Mbah." Ngono. Gurune jawab, "Cung, mulai saiki kitabmu buka neh dibelajari." Dene eling iku. Akhire dene sing ngene, "Gusti, mergo aku ora duwe abuk ya duwe wineh, pokoke mbah niki abuke lewat ngaji amal sing apik." Berarti bendina dene bar adol sabun nang sawah belajar. Ya belajar ora krana niat sakjane, kepeksa. Ono ngomah sing dipangan yo ora pate oh. Ya sawah ngono ae lah wis penting belajar mbah piye. Lho, delalah iku sawah iki tukule luwih apik timbang tanggane. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sal. Jadi tanduran sing metu sangka apa iki keadilane menungso iku nggawa manfaat sing luwih gedhe. Cara bahasane luwih subur timbang mau abuk. Luwih subur timbang diabuk. Iku nek sampean nglakoni syariate Gusti Allah sing tenan. Lho kacang. Dadi cilike kacang sampai saiki iku kenapa? Mergo pepekone menungso. Zaman biyen wong dhuwur-dhuwur. Barang maksiate bendina karek cilik-cilik ndik-ndik no. Paling sugih kaya apa saiki ya paling dhuwur ya kok Kakak Jironi ngono kae ya. Rek ya. Iki mergo banget maksiate wis akeh. Hajar Aswad biyen rupane piye? Jarene Kiai Sahli, Hajar Aswad itu biyen rupane putih mencorong. Ya lampu. Saiki wirenge ora karuan. Kenapa? Mergo dosane menungso. Dadi nalika Allah nalika menungso wis gak nglakoni keadilan, ora nglakoni perintahe Pangeran siji iso ndadekno robahe bumi. Sing bumi iki asale tenang malih goncang. Sing asale biji-bijian iki gedhe malih cilik. Ya kaya mau. Pokoknya sampean gak diabuk wis isomu apa? Isomu apa ngabuk ora duwe dhuwit? Panjenengan ora duwe dhuwit apa isomu apa? Isone maca rotib ya rotib. Ora iso maca rotib ya paling ora ngrungokno rekamane roh. Ora hisab apa kowe? Apa sing mau wehno kanggone sing mau lakoni apa sak isone. Mastatha'tum. Sak mampu-mampune. Supaya apa? Supaya bumi ini kembali tenang, nggih. Kembali napa? Tenang. Mula Sayyidina Umar ngancam, oke ora sampai leren, nggih, mlebu neraka. Lho, kok dilalah leren? Berarti maknane awak dhewe iku nglakoni kaapian krana nglakoni perintahe Pangeran iku iso ndadekno bumi iki tambah aman. Wis pokok raketang saithik, muga-muga ini menjadi saksi kebenaran di hadapan Gusti Allah. Hujjah raketang mau saithik. Ora trimo mbela sampean tok, mbela sak dulurmu, sak anakmu, sak tanggamu. Raketang mau saithik, muga-muga iso mbela, iso ndadekno manfaat kanggo wong sekabehane, apa hujjah utawa nggih alasan ngarepe Gusti Allah supaya iso selamat. Nggih, amin Allahumma amin. Wis ngono ae, Mbah, ya. Pokoke wong iku ngger apik ya apik, apik ya apik. Kok wis metu saka pakem ya berarti nantang bendune Pangeran. Sing asale ora goncang malih goncang. Nggih, niku. Iki nek terusno sampai jam berapa iki? Ya wis 21 menit ya. Pokoke pun, pokoke intine wong kudu apik ngene, Mbah, ya. Wong kudu apik ngono wis. Pokoke anggere sampean apik, sekabehane ya milu apik. Mun Al-Fatihah.